Pidato saking keluarga mempelai putri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin sedaya ingkang kula hormati. Wonten ing dalem wekdal ingkang berbahagia niki, monggo kula lan panjenengan sedaya raos syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amargi kita sedaya sampun dipun paringi nikmat lan hidayahipun, sehingga dinten niki kita taksih saged kempal wonten mriki kaperlu ndukeni undangan sederek karti. Niki kanthi boten wonten alangan satunggalipun punapa-punapa. Sholawat lan salam mugia tetep dipun paringaken dumateng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganipun ugi para sahabatipun lan sedaya kaum muslimin ingkang purun nglampahi ajaran kanthi estu lan leres. Mugia kita klebet umat ingkang senantiasa nglampahi ajaran Islam kanthi estu lan leres. Undangan sedaya ingkang kula hormati, wonten mriki kula dipun suwun dados wakil saking Bapak Jaidin, wali saking saderek panganten estri ingkang asma Karti, badhe nyampekaken setunggalipun kata sambutan inggih menika. Kula ngucapaken dhateng rombongan nuwun dumateng sedaya saking pihak pengantin jaler kelawan ucap selamat datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ugi ngucapaken matur sembah nuwun dumateng sedaya pihak sampun maringi bantuan kula napa arupi materi utawi non materi, sehingga acara resepsi pernikahan niki saged berlangsung meriah. Lan mugia sedaya kerja kelas kula wau dipun belas kaliyan Allah rupi kesagenan. Amin ya robbal alamin. Lan semanten ugi kula nyuwun agunge pangapunten mbok bilih kula sakulawarga ingkang dalem maringi sambutan dumateng pengiring pengantin jaler. Para undangan sedaya niki wonten kekirangan cecekan ing manah napa niku wonten ing dalem nginumane nedahipun lan hidangan lintunipun keranten, namung niki kemampuan kula. Lan dumateng pengantin jaler kula terami kados nyogoh piyambak kelawan tangan kalih ugi kanthi manah bingah lan tulus. Mugi-mugi ing dalem keluarganipun bejang dados keluarga utawi rumah tangga ingkang mawaddah warohmah penuh kaliyan raos bahagia lan rukun-rukun kemawon. Hadirin sedaya ingkang kula hormati, kula raos cekap sambutan atas nami wakil saking pihak pengantin estri niki, lan mbok boleh wonten kelapatipun ing dalem atur kula pribadi nyuwun agungipun pangapunten dumateng sedaya ingkang rawuh lan saking pihak keluarga pengantin jaler. Akhiri kula, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.